Yo jaranan jaranan jarane jaran teji sing numpak ndara bayi sing giring para mantri jrek-jrek nong krong krong turut lurung jaranan jaranan jarane jaran teji jaranan jaranan jarane jaran teji sing numpak ndara bayi sing giring para mantri jrek-jrek nong krong krong turut lurung. Zemil cinta lu Mas Dedi. Sugeng dalu Cahayu. Lama tidak berjumpa. Lama piye kok yo? Aku ki lek cedhek karo sliramu ming anu was-was teng radosan mau Mbak Trimo. Lah kok ora kuat tibake kegeden bandul. Lah tenan, karo Mas aku kok ora kuat munggah ya kene iki nggenmu ki kresek kono ki wonten kok cangkingen ngene ae. Lah aku ki kon anu lho Mas, mangkon mlaku lho sak dawane dalan ki. Ya maaf ki mang ning Mas Hari ora dijemput kae. Ya, surat dadi ngopo? Dalu niki kedah disyukuri atas katimbalan dening keluarga Agung Popo Sumani Darasani Buwati kanthi rantanipun adicara pesta cinta pernikahan. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki didoane dulu ya Mas ya. Ora usah rita. Ora usah. Ora usah rita. Terus piye iki? Ya didongakne kok mumpung jumeneng kok ya. Didoakan dulu untuk kedua mempelai semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momen yang soleh dan solehah Mas Dedi. Amin ya rabbal alamin. Rezekine saya akeh. Amin. Bahagia selalu yang pasti. Nggih. Iki nderekaken talen Mbak Manten kalian Mas Manten pundi? Pak Sumani. Tasih wonten mriki napa pun mlebet? Pundi Mas Manten? Oh Mas Manten, Mbak Manten, Mbak Manten. Mbak pun lemes. Niki wau pun nempel to? Ya sik dereng ya engko. Iki tamune bapak iki sik akeh ya sik ditunggoni dhisik ngantos paripurna sakmangke urusan nempel iki engko wae. Pumpung sik Sela Production wonten mriki ya rada bengen-bengen ku sing ndelok ben akeh ngono ya ta. Soale nanti malam ada adegan berbahaya loh. Ya. Cahayu. Apa Mas? Adegannya apa? Urung oleh ngerti. Aku kepo, aku pengen ero. Aku urusane karo kanca-kanca mburi wae ya. Iki tembangmu sampun dicepake Cahayu. Sampun. Ya, ngaturna sampun ditenggi para kadang-kadang kang sampun pinarak wonten sasana palinggahan kanthi lelipur sesarengan kalian Puspita Nada Campursari. Dipun sumanggaken. Sesarengan Puspita Nada.
sedia ora bakal kurang jangan Pus kita nada Raisa Dinda Putri Bowo Alfa Professional Audio Sila Production Video Shooting Matur Sakalangkong, terima kasih banyak. Jutaan Soko Prambon Tugu Tergalek Sayo Cino lupa ayo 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 Mas tul tul sing tul tak tresnani iya di DM dhewe aku ora balesi opo sliramu wes sayang janji ngerti kamu ini Cino lupa ayo yo aku rengemis yo yo rah curiga rasane apa wis ana gatine kamu isi sayang tresnaku ora bakal ilang Ayo, yo yo. Mas coba tresnaku yo oh kaya dini aku kang jago tresnamu pasrah mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang tangan mus pinanada sumber jejorotan imbah kenari jalmo sesarikan dengan keluarga Puspita Nada matur sembah nuwun rawuhipun ayo ayo lo ayo Mas awo awo tak tresnani di DM dhewe aku ora balesi sliramu wis lali janji suci ngerti kamu ini